Edian, Antasena. Nggih. Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Wuku arep piye? Mati dening Alugara. Dibano legane atiku. Edian. Ampuh tenan. Lagi iki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugara Kyai Nenggala. Digdaya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Lah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugara Kyai Nenggala ora temowo. Liyane di pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu apa padake bendho? Wuku arepe cek. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah Samurana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah Samurana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adiku Ndarawati iblis Mas. Dimas Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelaning lair tok ning batine diasah nek keprigelaning lair kepinteran ning ora disertake ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang diblithuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Wis diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat to. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah domong-omongke. Oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-omongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakdhe wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang